Jumat bengi mes kantor wiwit sepi. Pancen kabeh staf kantorku entuk jatah prei saben Setu Minggu. Mestine kanca-kancaku padha mulih ing daerahe dhewe-dhewe. Satemene aku uga mesti bali menyang Semarang saben akhir pekan. Nanging merga tugas kantor isih numpuk, minggu iki kepeksa aku karo sisianku ora bisa bali. Alon-alon wengine saya mrambat kanthi jero. Swasana kamarku rasane rada tintrim. Hawane atis nggawa gondone kembang arum dalu, nanging kabeh mau ora tak paelu. Dik Novi sisianku sajake lagi lunga, nanging ora pamit utawa ninggal pesen. Aku durung ketemu sisianku wiwit sore. Dhewean ana kamar, aku wiwit rada mrinding. Apa maneh manggon ing mes perusahaan kang cukup gedhe, mesti ana wae crita-crita mistis. Aku nyoba tatak nggusah rasa wedi, nerusake tugas-tugasku ing ngarepe komputer. Lagi ketungkul ngetik tugas dumadakan, pet, lampu kamarku mati. Timbang jengkel ora bisa nerusake gawean, enake tak tinggal turu wae. Embuh pirang jam aku turu angel banget. Ing tengah wengi krasa ana sing gugah. Aku ngulet tangi, lampune wis murup ananging diganti kang remeng-remeng. Aku dhewe ora ngerti pirang jam aku keturon. Enak sarene Mas, kandhane Dik Novi sisianku karo mesem ngemu teges. Lho, Dik Novi saka ngendi wae? Kok sasore lunga ora pamit? Pitakonku. Sisianku kang wengi iku nganggo kelambi sarwa tipis, malah mesem ngujiwat sajak nggoda. Aku sasore lunga salon sak prokrimbat Mas. Nalika aku mlebu kamar, Mas Dodi katon kepenak turune. Oh, aku mung bisa mantuk-mantuk. Ati lanangku kaya-kaya wis kebrongot ora kuat nahan ubali birai. Apa maneh meruhi sisianku kang nyandang sarwa tipis ngetokake leguk-leguk awake sajak nggoda. Apa maneh nalika dheweke wiwit ngruget awakku kanthi kenceng, aku kaya nglayang adoh digawa ing ombake samudra asmara. Embuh kaping pira ing wengi iku aku lelumban asmara karo sisianku. Kaya-kayane aku terus ngelak kepingin ngentekake nikmate swarga donya kang pancen endah banget. Aku tangi rada krinan, sunare srengenge mlebu lewat ventilasi kamarku. Wetengku kemrucuk kepingin njaluk isi, ananging maneh Dik Novi wis ora ana ing sandingku. Aku ora melu menawa wae wis disiki ing kantin sak perlu sarapan. Sacepete anduk tak samber sak perlu adus lan sikatan sadurunge ngisi weteng. Gebyar-gebyur swaraning banyu nelesi awakku, rasane seger tenan. Ngrasakake wengi kang endah bebarengan karo sisianku kang ayu. Mengko bengi bakal tak baleni maneh, mangkono pikiranku. Bubar sarapan aku mlebu kamar mes maneh, nerusake gaweanku kang numpuk. Aneh saawan sisanku babar pisan orang etok. Tak coba goleki HP-ku nakokake ing endi dheweke. Sak kamar wis dak usah asik bola-bali, HP-ku meksa durung ketemu. Aku babar pisan ora mikir sing dawa maneh, amarga sibuk ngurusi tumpukan berkas saka kantor. Meh padha kedadiane kaya wingi uni. Watara jam 8 bengi listrik mes kantor mati. Aku rada kuciwa satemene malam minggu iki kepingin ngajak plesiran sisianku nonton kaendahane Surabaya. Mripatku krasa abot, makles aku keturon. Kaya bengi wingi ing tengah wengi
Dek Novi nggugah aku ngajak lelumban asmara. Dek Novi katon tambah ayu lan awake ambune sarwa wangi ndulek irung. Akhir pekan kang dawa wis dak liwati kanthi rasa seneng bareng sisianku. Wiwit minggu sore iki siji mbaka siji kanca kantor bakal teka karo nyangking oleh-oleh. Ngancik tengah wengi mes wis komplit. Swasana sepi ing mes bakal diganti swara ribut-ribut. Sateruse Pak Roso lan Mbok Iyem cleaning service wiwit repot saka bengok-bengok ngilingake supaya ora mbuang sampah sembarangan, aja mepe pakaian sak senenge dhewe utawa ngilingake mateni lampu kamar nalika lunga. Pokoke tanpa rasa bosen, Pak Roso lan Mbok Iyem ngilingake supaya sing manggon ing mes ora kemproh. Saka endi wae, Dik? Pitakonku. Kayane Dek Novi bubar wae mlebu kamar mandi sapru adus. Dek Novi guyu, "Ya bubar bali menyang Semarang. Ibu kangen banget karo aku. Jumat awan nelpon supaya cepet-cepet bali. Apa Mas ora maca memo ing meja kamar lan SMS ing HP-mu? Aku uga bolak-balik nelpon ana ing HP-ne Mas Dodi ora tau nyambung." Jawabe sisianku. "Memo SMS lan nelpon?" Pitakonku rada bingung. Jantungku rada tratapan. Sisianku wiwit ngosak AC isine kamar. "Iki lho," kandhane Dek Novi nemokake memo lan HP-ku kaselip ing tumpukan pakaian ing jero lemari. Aku tambah bingung kok bisa nemoni Dek Novi lan HP-ku kaselip ing tumpukan pakaian. Dek Novi menehake memo lan nguripake HP-ku isine memo. "Mas, aku bali Semarang awan iki. Ibu kangen. Balik maneh minggu sore. Aja kuwatir tak oleh-olehi bandeng presto, wingko babat lan lumpia." Hehehe. Aku langsung lemes. Balung-balungku kaya dilolosi. Keringetku ambrol sajagung-jagung. Dek Novi gumun ngerti owah-owahan awakku. "Ana apa, Mas?" pitakone. Dadi aku rada ndredeg karo nggawa memone bojoku. "Sapa Dek Novi sing wingi ngancani turu lelumban asmara karo aku ing malam Setu lan Minggu?" Sisianku ora kalah kaget, rada mencereng mandeng aku. "Mas kandha yen malam Setu lan Minggu aku ana ing kene?" pitakone satengah ora percaya. Aku mantuk. "Gawat, Mas," kandhane Dek Novi. "Ternyata demit aku baleni maneh pokale." Dek Novi lungguh njejeri aku. "Baleni maneh?" Dek Novi mantuk-mantuk lan wiwit crita kang salawase iki ora tau dak rungu. "Satemene setahun kepungkur uga ana kedadian persis kaya lakone Mas Dodi. Jenengan mesti ngerti Mas Bayu. Mbak Weni sisiane Mas Bayu nulis memo yen kepeksa bali ing Blitar amarga ibune gerah lan bakal balik maneh ing mes minggu sore. Ananging memo iku kaselip lan durung diwaca Mas Bayu. Ing malam Setu lan Minggu dheweke dikancani lan lelumban asmara karo demit kang membo-membo bojone. Minggu sore nalika Mbak Weni sing asli teka, dheweke lagi mangerteni dikancani turu karo demit kang calaweti, Mas." Awakku krasa anyep najan dawa ing kamarku ora atis. Aku tambah bingung. Salawase iki ora tau percaya karo bangsane lembut. Kabeh tak anggap mung takhayul utawa halusinasine wong sing seneng nglamun. Ananging saiki aku dhewe sing ngalami kedadian mistis iki. Dadi sapa dheweke? Pitakonku
karo mengkerik. Denovi nyawang aku, lambene uga ndredeg. Alon dheweke ngomong, dheweke membo-membo dadi aku. Kedadian kang cukup bingungake, kaya-kaya ora tinemu nalar, ananging nyata ing jaman modern kang sarwa digital. Salawase iki aku pancen mung percaya karo kang sarwa rasional. Pranyata ing donya iki ana makhluk liya titahe Gusti Allah ngancani panguripane manungsa. Sifate ana sing usil, ganggu gawe utawa membo-membo ngajak lelumban asmara.